Gawe puding karamel tapi ki versi sing nggak pakai endop. Masak-masak, jangan lupa masak. Kok enak? Hayo, sapa awakmu sing wis pernah jajal gawe puding karamel koyo ngene iki? Piye? Berhasil apa enggak? Nah, ikulah perasaanku guys, was-was pokoknya dag-digdugder pas arep ndelok niliki iki pudinge dadi apa enggak. Karena terus terang pertama kali guys aku jajal nggawe puding karamel tanpa telur iki guys, soalnya ora pernah nggawe dan wi kayak anakku request ngono kok kon gawe. Jadi aku golek browsing lah nang iku kan akun-akun sing apa iku tutorial nggawe puding karamel. Sik angko sik lanjut ceritane guys, iki lah sing garake was-was dag-digdugder aku arek jempalike puding iki kok ngene iki dinek tumplek ngono kan enggak. Koyone enggak lucu guys wis di video mosok tumplek. Walaupun maunya sempat kebingungan, tapi alhamdulillah terselamatkan. Nah, itu bentuknya guys, mantap kali. Aku sempat terprengokan delok ke hasilnya guys, jan mantul tenan. Padahal ini pertama kali guys aku nggawe iki puding karamel tanpa telur iki. Iki videonya kurang lengkap karena cuman hasilnya tok sing tak kei ngerti. Soalnya prosesnya enggak tak kei video nih. Soalnya apa? Aku pertamanya enggak niat guys. Pokoknya wedi ngono nek gagal, soalnya kan baru pertama kali aku jajal guys. Lah ternyata pas dadi kok apik lah, kok getun aku orang gawe video. Nah, karena nggak enak video tutorialnya jadi tak ceritani wae guys ya. Iki bahan-bahannya apa wae. Nah, bahan-bahannya sing tak nggo iku agar-agar walet sebungkus, terus jelly flan sebungkus, terus klopo sebiji yang wis berubah dadi santen iku ukurannya 7 gelas. Nah, nek santen kalau agar-agar wis mlebu dandang wis diaduk-aduk rata terus baru ku diuripke kompor, terus nyemplung gula abang, gula putih, kayak garam saitik, terus kayak pandan. Yo wis ngono proses masake ngono iku diaduk-aduk terus men gak enek sing gumpal-gumpal ngono iku guys. Terus bar kuwi nang sebelah kompore meneh iku manaske gula putih nggih karamele. Ukuran akeh gula sing tak nggih karamele iku tak gawe 7 sendok ngono guys. Terus tak panasi nang api cilik ngono iku. Terus bar kuwi nek wis meleleh kabeh terus tekeki banyu setengah cingkir ngono lah. Terus bar kuwi ya wis diaduk-aduk, nek bar kuwi dipateni. Bar kuwi terus dikek nang loyang adahan sing nggo pudinge iku engko. Nah, karamele wis siap disiki, wis dikek nang loyang ngono iku wis rodok-rodok adem-adem anget ngono lah. Terus bar kuwi kan ikune pudinge mateng. Terus langsung jarke wae dhisik ikune pudinge sing nang dandang. Bar kuwi terus rodokke dinepke sedilit ngono aja panas-panas banget ngono nek aku ya caraku. Iku bar kuwi terus diaduk-aduk maksudnya apa men santene iku ndekne enggak misah ngono lho guys. Jadi ndekne iku panggah warnane koyo ngono iku putih-putih ngono iku. Alias buteke merata ngono lho guys. Nah, iki caraku ya guys, nek awakmu arep tiru ya kono, nek enggak ya enggak. Pokoknya gawe versi masing-masing ya guys. Pokoknya menurut enake kepiye lah. Nah, ngemeng-ngemeng ngomong-ngomong ki puding tak belai wayahe nyicip guys. Bismillahirrahmanirrahim. Enak apa enggak ki? Dan ternyata guys lumernya Masya Allah. Jan pol enake. Kayaknya sih bakalan gawe meneh iki karena gawene pun segampang itu. Oh ya guys, awakmu seneng puding sing versi enek endoke apa sing enggak nganggo endok koyo ngene iki? Nah, aku sih versi sing enggak enek endok koyo ngene iki guys. Soalnya apa guys, nek enggak pinter gawene iku pasti enek amis-amis kan guys nek nganggo endok. Nah, cara ikilah yang teraman menurutku guys. Ya wis yo guys, ngono wae aku tak menikmati puding karamelku iki. Pokoknya iki nikmat banget guys. Ya wis ngono wae, suwun banget pokoknya wis nonton videonya sampai entek. Ditunggu ayo guys konten-konten selanjutnya. Sampai jumpa lagi.